Nggih, soalnya angka Covid lebih iya nggih. Jadi kudu dibatasi. Neng nggih bareng sekolah. Neng ngantos jam terus mangke nek pun normal malih nggih. Nggih. Nggih, mulane tamune nek dugi Maka kita harus memperhatikan nyangke kagem masker nggih. Nggih, satu. Nggih. Nggih, sabar nggih. Soalnya niki rak Covid iki isih gil. Jadi pemerintah peraturan batas Covid pun ngadep malih. Nah, ngoten tak sampai malih. Gitu. Biasanya tutup jam pinten? Jam 8. Jam 8 nggih. Nggih. Ada pembeli yang datang nggak pakai masker dengan sukanya ya, ya, soalnya dengan saja makanan, ya, supaya tamu yang lain juga sehat. Oke, oke, kita bantuan naik kelas, mungkin atur malih. Pak polisi, ya, ini wonten bantuan kagem PPKM darurat. Nah, ini kagem anu kebutuhan menawi wonten telas, mangke nyuwun malih. Mangke pun sukani, nggih. Nggih. Kalian menika masker. Nek menawi wonten tamu keluarga boten nganggo masker harus pakai masker untuk menjaga kesehatan. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum. Kita bantu selama PPKM darurat nggih. Mangke nek kelas nek enten Pak Babin Kamtibmas lewat, Pak, bantuan itu sing matur boten. Mangke diparingi malih. Oh, nggih. Nggih, niki masker. Mangke nek enten tamu mboten nganggo masker diparingi. Nggih. Nggih, menjaga kesehatan. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, dalu. Saking pemerintah kagem bantu PPKM darurat. Nggih. Mangke nek pun telas nyuwun malih. Nggih. Nek enten Pak polisi lewat, Pak Babin, Pak Babin sik wingi pun telas ngoten. Nggih. Nggih, asal nggih Pak nggih. Nggih, Asal, dengan apa nggih. asal. Iki nggih, maskere nggih. Nggih, nggih. Nggih, pun ngaten Mas. Nuwun. Nggih, dalu. Assalamualaikum.